Garuda Pancasila. Liyane meneng. Aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi. Patriot berputar untukmu. Terus. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur santosa. Pribasaku. Ayo toh, sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya dipakai luar biasa. Iwak bandeng ana iwak sepat. Le kuwi dudu selawat kuwi nama-nama ikan, aku yo ngono to. Pemane repe kuwi lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad libbil qulubi wa dawaiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul malikil a'la. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Amma ba'du. Ulama anal kurama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandan Ramil, Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, lan sedaya tamu undangan ingkang minulya, sahibil hajah,
keluarga besar Bapak Zainuddin Effendi, sekalian Ibu Windahyani ingkang berbahagia, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah ingkang nderekaken sholawat, zikir, ngaji, ndonga dalu menika, mugi-mugi diparingi panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Mugi-mugi Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah sae, ibadahe tambah istiqomah, takwane tambah sempurna, sak wanci-wanci tinimbalan ngersane Allah pinaringan husnul khotimah. Mugi-mugi sedaya selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Kula remen sanget saged kepanggih kalih panjenengan sedaya dalam keadaan sehat. Niki sing teka ten mriki niki sehat-sehat kabeh. Buktine mboten enten sing diimpus. Mboten enten sing dipikul, mboten enten sing diangkut ambulan. Berarti sehat alhamdulillah. Tur sehate dijangkepi kelawan afiat. Mulane biasa diistilahno sehat wal afiat. Sehat wal afiat niku mboten sehat biasa, tapi sehat sing luar biasa. Sehat wal afiat niku sehat njaba jero, sehat luar dalem, sehat zahir batin. Niku sehat wal afiat. Sehat yang digunakan untuk menjalankan taat. Sehat yang tidak dipakai bermaksiat. Niku sehat wal afiat. Sehat digawe salat, sehat digawe ngaji, digawe zikir, digawe nulung wong, dige nglakoni amal-amal kesaenan. Niku jenenge sehat wal afiat. Sehat njaba jero, sehat lahir batin. Sehat digunakan untuk menjalankan taat. Sehat yang tidak dipakai untuk bermaksiat. Karena ada orang yang sehat tapi tidak afiat. Sehat tok tapi mboten afiat, alias awake sehat, perbuatane jahat, badane sehat, hobine maksiat. Niku sehat sing mboten afiat. Sak ngerti kula wong sing perbuatane jahat-jahat kae ya wong-wong sing awake sehat. Sak ngertos kula sing senengane nglakoni maksiat iku ya wong-wong sing awake sehat. Coba sing tukang nyopet, tukang nyolong niku kathah-kathahe wong sing awake sakit napa sehat? Sehat, tapi mboten afiat. Sing tukang mendem niku kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Sing tukang rasan-rasan, tukang ngomeli bojo, tukang ngunek-ngunekke wong, tukang gegeran karo tanggane, niku kathah-kathahe tiyang sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge teko aku ngerti kok. Pokoke wonge rontok lemu, jilbabe putih. Niku wonge keplok-keplok. Niku jenenge sehat tapi mboten afiat. Wong sehat kok tumindake maksiat. Nah kula sampeyan niki diparingi awak sehat, mboten nglakoni maksiat, alhamdulillah. Sehat gelem melok sholawat,
sehat gelem teko ten pengajian, sehat mau mendekat kepada Allah, melok zikir, melok ndonga. Iki luar biasa. Nek wong lara gelem mepet-mepet nanggone Gusti Allah lumrah. Wong lara gelem zikir, gelem ndonga wajar, pancene gering. Dikai lara langsung nyebut zikir Allah. Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Subhanallah. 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 Padahal nek waras nek sehat lambene lecek. Ngomel. Wonten napa mboten ngoten? Ana aku ngerti wonge omahe madhep ngalor kok. Wong lara gelem mepet nang Allah, gelem ndonga, gelem zikir, ya lumrah. Lah kula sampeyan niku lho gak dikeki lara, tapi gelem mepet nang Allah. Kula sampeyan iki lho gak diparingi lara, gelem ibadah. Iki nikmat sing luar biasa. Sing paling parah niku wis lara gak gelem mepet nang Allah. Wis lara nih gak gelem ndonga, gak gelem zikir, ngersula sambat-sambat, ngamuk-ngamuk. Mbuh kaya sapa? Nah, mulane iki acarane syukuran. Kula sampeyan dielingno napa mawon nikmate Gusti Allah sing kita terima, sakpira ae nikmate Gusti Allah sing kita terima kudu disyukuri sing bener. Soale ngene, nikmat sing sampeyan terima niku mboten namung bentuk rahmate Gusti Allah mawon. Nikmat-nikmat sing sampeyan terima niku mboten namung kawelasane Allah, kasih sayange Allah nang sampeyan tok. Tapi nikmat-nikmat sing sampeyan terima niku ya ujian kanggo sampeyan. Sampeyan dikai nikmat niku asline sampeyan diuji ambek Gusti Allah. Saya coba wong desa Sugian Sunggingan. Saya coba wong desa Sunggingan ki tak keane nikmat dadine ya apa? Tambah apik ta tambah elek? Ngono jare Gusti Allah. Engko lek tambah apik tak tambahi terus nikmate. Tapi lek dadi elek, awas tak ploro uripe. Lho, ngono. Dadi nikmat sing sampeyan tampa iku asline ujian kanggo sampean. Mulane Nabi Sulaiman niku pas diparingi nikmat ambek Gusti Allah, diparingi kemenangan, keberhasilan, kesuksesan, kejayaan. Ngoten niku Nabi Sulaiman nek matur, hadza mim fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Semua ini, nikmat-nikmat yang aku dapat ini adalah karunia dari Tuhanku, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diberikan kepadaku sebagai ujian. Untuk menguji diriku, apakah dengan nikmat-nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah kufur. Soalnya nikmat ini disyukuri tak dikufuri itu sama-sama berakibat. Nek disyukuri niki engko nikmat iki tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. La in syakartum la azidannakum. Nikmat nopo mawon niku nek disyukuri
terus ditambahi, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Namine dados barokah. Wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat nopo mawon nek dikufuri awas. Nikmat iku bakal berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Tambah loro, tambah loro, tambah loro. Tambah legrek, tambah legrek, tambah legrek. Tambah nyonyor, tambah nyonyor, tambah nyonyor. Tambah nyenyek, tambah nyenyek, tambah nyenyek. Namine dadi musibah. Artinya ngeten Bapak Ibu, dulur-dulur kula, warga Sunggingan dan sekitarnya. Nikmat sing sampeyan tampa, apa ae iku isok dadi barokah, tapi ya isok dadi musibah. Tergantung sampean, syukur tak kufur. Lek sampean syukur, nikmat iku dadi barokah. Tapi lek sampean kufur, nikmat iku berubah dadi musibah. Saiki aku takon, dijawab. Wong Sunggingan kene uripe akeh ndi nek syukur karo nek kufur? Temen saestu yakin? Ayo len jawab sing banter wong Sunggingan kene uripe akeh ndi nek nrimo karo nek ngersula? Akeh nek taat napa akeh nek sambat? Wis ngene apik-apikan aten. Menurut sampean, duwike sampean niku wis cukup napa tasik kurang? Kurang piro? Lah ngoten niku namine syukur napa kufur? Maka jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita tidak barokah. Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak tentrem. Sama nojo nyalahno sapa-sapa. Nek uripe lara, salahno awake dhewe. Berarti kurang pinter syukur. Wong janjine Gusti Allah, sapa ae kapan pinter syukur, uripe digawe tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Sapa ae kapan uripe gak gelem syukur, ngersula ae, sambat ae, kurang ae. Ya tambah digawe loro ambek Gusti Allah. Padahal kabeh pengen uripe barokah. Nggih napa nggih? Barokah iku Bapak Ibu sing ndadekno urip bahagia. Sedaya tiyang pengen bahagia dan memang bahagia itu wajib hukumnya. Susah niku dosa. Tak baleni. Ibu-ibu iki mau wenengi perkara tenggengen ta perkara terpesona nyawang aku. Wes rungokno sayang, rungokno. Bahagia niku wajib. Susah niku dosa. Ngene iki ana sing sedih. Lah aku bendina susah berarti aku lak dosa terus. Ya iya. Wong kok uripe bendina susah berarti ya bendina dosa terus. Wong karo Gusti Allah gak oleh susah kok sampeyan susah. La takhaf wa la tahzan. Urip aja atik wedi, aja atik susah. Jare Gusti Allah ngono. Apa maneh susah perkara ekonomi, gak oleh sampean iki lho, kuwatir meneh gak iso mangan, iku dosa gedhe sampean. Sampean padha karo gak percaya nang Allah. Sampean padha karo ngremehno Gusti Allah. Gusti Allah iki wis nanggung rezekine kabeh makhluk. Gusti Allah menjamin rezeki dari seluruh makhluknya. Lah kok sampean kuwatir meneh gak iso mangan. Gajah iki lho gak tahu sekolah ya lemu-lemu.
Apa maneh sampean gelem mikir cicak iku, cecek iki lho, uripe nempel nang tembok. Dekne gak duwe lar. Padahal panganane cecek iku kewan-kewan sing iso miber. Nek dekne ndak iso miber. Tapi nyatane gak ono cecek kok kena busung lapar. Gak ono cecek mati kaliren gak ono. Padahal nek dipikir yo gak masuk akal. Panganane cecek iki kok iso miber kabeh. Nyamuk, laler, kaper, kupu, laron. Lah ceceke gak iso miber. Tapi nyatane cukup. Mergo dene gak tau protes nang gone Gusti Allah. Gak kaya wong sunggingan. Nyamuk yo ngono. Nyamuk panganane yo getihmu. Dia nyari makan niku resikone nyawa lho. Ora ketepaan kena juruse wong sunggingan telepok. Gepeng mati. Mbuh paham boga ngene iki dijak ngomong. Paham nggih? Mulane sampeyan aja kuwatir masalah rezeki. Adik ana sing ngomong, gak kelem kerja ya gak mangan. Ya salah, arek cilik-cilik lho kerja apa? Ya mangan kabeh. Malah ana wong wis lara nemen gak iso lapo-lapo, ngono ku nduk pinggir-pinggire ya akeh jajane. Ana wong sunggingane prinsipe ngono. Lek pengen duwe akeh ya kudu kerja keras, lek gak gelem kerja keras, ya gak kira oleh duwe akeh. Ya salah. Kadang-kadang ana wong kerjane keweras oleh duwe ya mek titik. Kerja mulai isu sampai bengi lho. Oleh ya mek 100.000. Ana kerjae gak keras, lungguh nyekeli mik ambek ngomong sak jam ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono Bu, sugih melarat iki gak perkara kerja. Rumangsamu wong nek kerjane ngepethu terus mesti sugih. Lah nek wonge kerjane nyantai ora iso sugih. Akeh wong kerjane nyantai ya sugih. Ana wong kerjane ngewethu ya melarat. Niku wonge ndoprok ndok kono iku. Sugih melarat ya gak perkara ibadah. Rumangsamu nek ibadahe kenceng mesti sugih. Nek ra gelem ibadah terus mesti melarat. Ya enggak. Kadang ana sing gak tau ibadah, salat ya enggak, Ramadan ya gak poso. Ambek tangga-tanggane ya gak ono sing rukun. Rewesek wonge. Ngono ku ya sugih. Ana wong iku ya Allah ibadahe kawenceng. Angger bengi tahajud. Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, gulik-gulik, entut-entut, gobek-gobek, cerekal meneh. Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, gulik-gulik, entut-entut, gobek-gobek, cerekal meneh. Ngono. Nenek wiridan iki gak leren-leren. Nanti gawanane tasbih, tak wong lewer diputer. Wer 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 wer. Sulastri wer wer wer. Sumiati wer. Sunarti wer wer wer. Supian. Ngono ku ya melarat kok. Sugih melarat iku pawaan. Wong ana sing pawaan sugih, ana pawaan melarat. Pawaan sugih nyambut gaene nyantai ya sugih. Wong nek pawaan melarat nyambut gaene mau wampeng ya melarat. Padha karo lemu kuru ya pawaan sih. Wong iku nek pawaan lemu masih yo mangane titik. Ya lemu. Lha kok kudung biru iku. Mangane yo titik karepe yo wis diet ya karo-karuan, tapi ancen balungan gede. Wong iku nek pawaan kuru masih mangane akeh, yo kuru gak iso lemu. Paling isone yo cuma atos ngono ae. Engko lek wis ditokno yo gembuk maneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane wong urip iku gak oleh susah. Susah iku dosa. Terus maneh, lapo susah kok dosa? Wong susah iku sebab sing dilakoni salah.
Janji sing dilakoni gak salah, gak kira susah. Wong susah iku sebab sing dilakoni elek. Janji sing dilakoni gak elek, gak kira susah. Sampeyan titeni omonganku. Lapo sih wong iku kok susah? Cemas, khawatir, soale sing dilakoni elek, sing dilakoni salah. Janji sing dilakoni apik, bener, gak kira susah. Mulane sampean niku ya nglakoni apa ae, lek kapan atine sampean kok seneng, tentrem, iku berarti sing sampean lakoni apik, bener. Sampean nglakoni apa ae, lah kok atine sampean iki bingung, cemas, susah, gelisah, iku berarti sing sampean lakoni elek, salah. Ngaji ngene iki, atine susah ta seneng? Bingung tak tentrem, ya berarti apik iki. Ngono lho. Sampeyan tepak maca Quran, sampeyan tepak wiridan, yakin atine seneng, yakin atine tentrem. Mergo sing dilakoni bener, apik. Coba wong nyolong ngono iku. Gak kira tenang, tingak, tingu. Nggih napa mboten? Nah, sing ngomong nggih berarti tahu. Loh, iki lek gak wong tok, kucing iki lho kucing. Apan sing dilakoni apik bener, tau wenang dekne. Ya kucing iki diceluk ndarane. Pus, pus, pus. Terus loh, kucingnya nganggo BH. Tunuk, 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 dituki pindang 3 piring. Ya tau wenang dekne lek mangan pindang. Wong dekne ngerti lek iku apik, iku bener. Gak salah, gak nakal, gak elek. Ana wong sriwat kaya apa ya tau wenang lek mangan kucing iku. Masih ana glodak-glodak tenang dekne. Ana bledek iki lho tenang. Dor ngono kuwi. Tenang. Ya bledek ya ngono kuwi kok mosok ana bledek kok crut ngono. Kuwi kok bledeke bojomu iku. Soale sing dilakoni bener apik, makane kucing tau wenang. Coba sing dilakoni salah, elek. Gak kira tenang, pindang lho wis ditutupi, ditindhihi, sik diokeh. Diokeh, tindhihe iku ditendang, akhire tutupe iku dicongkel. Ungkit-ungkit ndase mlebu separo lho, ana wong sriwet batek neh ndase. Padahal ndas wis mlebu separo. Enek wong sriwet ngene batek meneh. Wong yang ngono nek sing dilakoni gak tepak, mbok ndase mlebu separo batek meneh. Iki sing dikeploki sing ndi sih? Wong kate nyolong iki lho. Inguk-inguk jendela omahe wong. Lah kok ana banser liwat, polisi liwat, sriwet. Ya batek meneh mergo sing dilakoni. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mulane urip iku kudu bahagia. Aja nganti susah. Aku setuju ana lagune arek-arek iki lho. Buat apa? Buat apa? Susah itu.
Piro regane? Iki nggarai atimu gampang kacau. Gagal panen atine kacau. Kelangan atine kacau. Apa ae atine gampang kacau. Balonku tinggal. Loh, wong jek 4 lho kok iso karek 4. Harusnya balonku masih 4. Nyantai lah wong sing bledos mek 1. Kan isek 4. Lagi balonku karek 4. Ku pegang mau wedhit gak oleh gedolanan koncoe. Mbok. Kadang iku arek cilike diulangi lagu mbok ujuk. Iki rata nduk ndi-ndi. Areke dipangku ambek dinyanyekno tepuk ami-ami belalang. Terus siang kalau malam bojok. Bayi sak donya ku siang malam ya mimik susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik ngaleki susu iku sapa? Ya bayi gerang iku. Arek cilik diulangi goroh. Lho sampean lek seneng lagune iku ya kalimatnya dirubah sing mendidik ngono lho. Misale ngene, pok ami-ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Lho, apik to. Pok ami-ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Apik. Ngono lho. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Nah, pok ami-ami belalang kupu-kupu, besok terpilih lagi, sekarang nyangoni aku. Lah ngono. Ngono carane. Wong kuwi kudu bahagia. Bahagia iku wajib. Mulane saben azan iki sampeyan dijak bahagia. Hayya 'alal falah. Kuwi artine lah ayo bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Nduk kene azan yo hayya 'alal falah tak diganti liyane. Tasik hayya 'alal falah. Beke apa regane larang terus adane dirubah. Iku artine kula sampeyan dijak bahagia. Lapo kudu bahagia? Soale wong bahagia iku wong apik. Lah tugase uripe menungso nduk donya iki dikongkon dadi wong apik. Gusti Allah ndekek menungso nang donya iki keadaane apik. Gusti Allah ngersakno meneh lek menungso balik sowan ngersane Allah kudu apik. Mangkane tugase urip nang donya iki dadi wong apik. Lah wong apik iku sapa? Dawuhe Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso iku wong sing uripe iso manfaat marang sak padha-padha. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Bisa berbagi manfaat berarti nyenengno wong. Apik-apike menungso iku sing iso nyenengno wong, sing iso bahagiakno wong, berarti iso berbagi kebahagiaan. Apik-apike menungso iku yang bisa berbagi kebahagiaan. Padahal yang bisa berbagi kebahagiaan ya cuma wong sing uripe dhewe bahagia. Lah nek uripe dhewe ae gak bahagia, ya gak ngira iso bagi-bagi kebahagiaan. Kok ngrasakno andum kebahagiaan wong uripe dhewe ae gak bahagia. Padha karo ngene lho. Yang bisa bagi-bagi duit ya hanya orang-orang yang punya duit. Lah nek wong sing gak duwe duit kaya wong sing ndoprok-ndoprok ndok ngisor iku ya gak kira iso andum. Gak kira iso bagi-bagi. Malah gaweane njagakno oleh ndum-nduman. Iku lho wong iki kipas-kipas iki lho. Halo? Halo? Bisa dilanjut? Wong susah iku isone ya cuma andum kesusahan. Lih, sampean gak ngandel. Sampean lungguh jejer wong susah, gak suwe sampean katut susah. Disambati.
dicurhati, malah ya kuwatir diutangi barang ngono. Sampeyan lungguh jejer wong susah katut susah. Mulane aku mau lungguh jejer sampean. Padahal undang-undangnya ngene Bu. Sapa wonge nyusahno wong liya, alamat uripe kate digawe susah ambek Gusti Allah. Sapa wonge bungahno wong liya, alamat uripe kate digawe bungah ambek Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapa yang suka menolong sesamanya, dia akan selalu ditolong oleh Allah. Siapa yang suka menyakiti sesamanya, dia juga akan dibikin sakit hidupnya oleh Allah. Gak digatekno aku. Siapa yang suka membantu orang lain, pasti dia akan terus dibantu oleh Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, pasti hidupnya akan dibikin bahagia oleh Allah. Taman kule pengen uripe bahagia, nyenengno wong. Pokoknya sampean kapan iso bahagiakno wong liya, mesti kok sampean dibahagiakno ambek Gusti Allah. Lha sampean senengane nyusahno wong liya, titenono. Uripe sampean nek digawe susah terus ambek Gusti Allah. Ana sing krasa mulakno. Sampai ketentuane ngene Bu, masih ana wong iku welek ambek sampean, sampean tetep dikokon apik nang wong iku. Pamane lho, sampean duwe tangga kelakuane welek. Wis keliwat-keliwat lah. Mau sampean uluki salam lho, dekne gak jawab. Sampean takoni melengos. Dekne duwe gawe sampai ping 5 sampean bowuh terus. Ngono ku sampean duwe gawe sepisan lho, dekne gak bowuh. Wonten mboten tangga ngoten niku? Wonge teko. Gawe jilbab warna apa? Ngono iku lho sampean sik tetep dikongkon apik ae nang wong iku. Ya Allah, ya belajar. Belajar. Bahagia iku nikmat. Bu. Bahagia iku nikmat. Lah sampean kudu ngerti. Nikmat itu gak kudu enak. Nikmat ambek enak itu beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Alah ki mesti gak ngerti kok dijak ngomong subjektif objektif ki apa. Soale wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi dengerin dong sayang, aku kesini tuh demi kamu. Kok kamu gak merhatiin aku? Leh, ngene lho. Rung ana to sayang. Nikmat ambek enak iku gak padha. Nikmat iku kadang-kadang loro tapi nikmat. Kadang-kadang sakit tapi nikmat. Iki lek gak dikei contoh ya gak paham. Wes ngene ae. Iki sampean jawab, lek jawabmu banter insyaallah engko ngajiku rada suwe. Tapi lek sampean aras-arasen aku ya diluk ae. Wes sampean jawab. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Nah, anjene potonganmu gak tau nang restoran. Kok iso kompak lek jawab tengah sawah. Wong ngene gak tau nang restoran yo ngono iku. Ya salah. Lek ngomongno soal enak, jelas luwih enak mangan ndok restoran mewah. Regane ae luwih larang, menune spesial. Itu kalau bicara enak. Enak nang restoran mewah. Tapi kalau bicara soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Ngene, masih mangan ndok tengah sawah nek atine tenang, gak mikir utang, nikmat. Padahal awake rusuh campur lemah. Menggos mari kerja iku dikirim bojone.
Gak ono lawuhe, cuma sego karo sambel kecap tok plus sate. Cuma sego karo sambel tok lho nikmate gak karuan. Mergo atine tenang, nikmat. Sebalike mangano nduk restoran mewah lek atine gak tenang, wong tepak diuber-uber utang. Yo gak nikmat. Sik oleh 2 sendok iki lho, keselek. Gara-garane krungu wong watuk teko mburi. Lah sing watuki suarane persis wong sing diutangi. Bu. Coba jenengan konsentrasi mirengke kula, nek kula takoni jawab, nek mboten kula takoni aja ngomong dhewe. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet. Enak ndi? Ya, wis iso jawab. Lah nek ngomong enak ya enak nang spring bed. Iso mentul-mentul mendut-mendut. Tapi nek ngomong non nikmat bisa jadi lebih nikmat tidur di pring kriet. Mas yo turune nang pring kriet, geger kecepet galar. Tangi sedelok kecantol paku. Tapi wong tenang pikirane, begitu turu bleksek ngipi budal umroh. Ngipi diamini. Numpak pesawat. Tuk Mekah, tuk Madinah seneng. Mangan telap-telep ngombene es teh. Bareng ngelilir lo ternyata iler. Tapi nikmat. Lah saiki turu ana spring bed, mentul-mentul mendut-mendut kae. Bareng bleksek ngipine diberke gendruwo. Ngipi tiba, ngipi kelelep. Yo gak nikmat. Makanya nikmat itu kadang-kadang sakit. Tapi rasanya contoh, dicubit. Sakit apa sakit? Ya sakit, semua tahu. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Sakitnya sih sakit, tapi terasa nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu nikmat karena yang nyubit kan orang yang dicintai. Nganti siwel lho gak diobati, malah dibeset diwambakno gawe kenang-kenangan. Meneh ketemu koncone dipamer-pamerno, mbak iki lho mbak, dijewit Abah Anzah. Bu, coba dijawab maneh, ngapunten sangat. Jawab. Sampan tutuk kene iki jam pira mau? Maghrib. Saiki lho sampai jam yahmene. Kesel napa mboten? Bocok. Gak kesel kok lemu lungguh salian ping 7. Ping sila sembojong mereng ngiwa mereng nengen metungkruk. Yakin kesel. Bocok lek ngomong gak kesel, yakin kesel. Tapi masih kesel sampean krasa nikmat, seneng. Kenapa? Karena bisa berjumpa dengan idola. Ngono. Ya padha karo wong meteng iki lho, Bu, meteng. Niku kesel napa mboten? Ya kesel, capek, payah, sakit. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat, pamer-pamerno, kok muntah dibanter-banterno. Napa to, Mbak? Aku meteng. Melaku ya dindegek-ndegekno. Ya pamer-pamerno kan nek melaku sampai ngamene ngene. Ya karena ngerasa nikmat, ngono. Beda dengan kalau anak yang dikandung itu hasil arisan. Wes,
ngapunten. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Meskipun bayi nendang-nendang perut, dayal. Seneng ae, nikmat ae. Tengah wengi lho bayine dayal. Sing lanang turuke digugah, Mas, tangiyo ta Mas, iki lho Mas, proyek garapane sampean Mas, polae. Nggih, ngapunten. Adik-adik yang di sini tolong ojo rame nak, sing sebelah iki. Nak. Iki lah arek-arek sing nduk kene iki le, ojo rame. Nggih. Kongkon ngalih ae, ojo rame nak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten Bu, kula niku lek ditakoni wong, Abah, jadwal ngaji koyo ngono, gak kesel ta? Kula niku hampir tiap hari, telu hampir tiap hari. Ngoten niku ditakoni, gak kesel ta? Ya kula jawab kesel. Lek aku ngomong gak kesel, berarti aku mbojok. Ya kesel, ya capek. Jujur, saya tuh sering tidur di hotel Bandung, maksudnya ban gelondong. Tak hitung ya turuku nduk omah karo turuku nduk mobil akehan turu nduk mobil. Anjene penggaweane wiritan, wirawiri turu teratan. Yo kesel, capek. Tapi masih yo kesel, aku seneng krasa nikmat soalnya aku oleh sampean ki lek gak ngerti karepku aja ndisiki ngono ta. Kok iso oleh amplop oleh duwe. Lho sampean pikir kiai ku moto duwien. Elek pikiranmu. Sampean pikir kiai ku materialis. Sampean pikir kiai ku lek karo duit terus moh ngono ta. Pikiran no. Yo kesel tapi yo seneng soalnya aku oleh kok tak jereti salon siji-siji. Aku oleh dulur sakmene akeh. Oleh barokah lho. Aku iki misale gak tutuk kene, apa ya aku iso dadi seduluran ambek sampean koyo ngene iki. Iso sak majelis entuk ganjaran koyo ngene iki. Ya gak iso. Mulane aku mrene iki dalam rangka golek. Sik nyeleh lambemu diluk. Lah wis saiki ngene. Lah nikmat iku, bahagia iku aja cuma nduk donya tok. Rugi lek nikmat enak bahagia cuma nduk donya tok. Rugi, soalnya nang donya ku mek dilu. Wong iku enak nduk donya, nikmat nduk donya, seneng nduk donya, sak pira suwene sih dilu. Wong jarene wong tuwa-tuwa iku donya iki mek koyok mampir. Seneng nang donya iku mek sak nyuk jarene wong Jombang. Mek sak nyuk. Nikmate nikmat bojo, makane bahasane Al-Qur'an mata'ul ghurur. Enak nikmat nduk donya iku enak nikmat sing bojo menipu. Mergo apa? Enake iku cuma kaitane tok koyok-koyok. Tambah mburi tambah gak enak. Tambah suwe tambah gak enak. Lek sing jenenge nikmat temenan iku nikmat tok, nikmat terus, malah tambah suwe tambah nikmat, tambah mburi tambah nikmat. Gak ono enteke, iku nikmat temenan. Nikmat apa iku? Nikmat akhirat. Meneh nikmat swarga. Wong sunggingan terus wong-wong desa liyane sing rawuh nduk kene, dulur-dulurku sampean titeni, sampean rungokno ya. BE iki. BE meneh sampean kok sida nang swarga. BE sida. Nek lambemu sik ngono iku koyoke ya gak sida. Titenono meneh. Nduk kono iku nikmate nikmat temen. Gak ono enteke. Malah tambah suwe tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Lho, lek nang donya lak enak kaitane tok tambah suwe tambah gak enak. Mangan nduk donya iku nikmate yo sendokan pertama iku. Sendokan ke-10 wis mulai mblenger. Sendokan ke-20 nek. Sendokan ke-100 mutah. Klebon.
Kok ya weruh lek ana wong manis nduk kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku nduk donya ngombe nang donya. Iku segere ya sak seruputan rong seruputan. Coba seruputan ke-20, blendangen. Seruputan ke-100, gumoh. Nggih mboten? Lek nduk swarga meneh, mangan niku sendokan pertama karo sendokan ke-50, enakan sendokan ke-50. Sendokan ke-100 tambah enak meneh. Sendokan ping 500 tambah enak meneh. Ngombe yang ngono, tambah seger, tambah mburi, tambah seger, tambah enak, tambah seger, tambah enak. Sing sebelah kono mikir, lah terus lek modele ngono terus ngisinge ya apa jar. Sepurane nduk swarga gak ana acara ngising. Wis prei wisan. Nduk kono ya gak ana WC umum ya gak ana. Lah nek mangan ngombe terus ngisinge ya apa? Metu dadi keringet, ambune wangi. Oh. Ngono meneh. Titenono ta meneh, beke sampean prono temen. Titenono meneh lak ngono. Rungono to. Lah wis, tukang syuting sing loro iki lungguh ae ta lah, wis aja atik ngodak-ngadeg. Itu ibu-ibu yang belakang itu pengen ngelihat aku. Enggak pengen ngelihat gegermu. Udah duduk aja, Mas. Pun ngeten. Wong kumpul bojo nang donya ki enake ya mek sak ser iku tok. Ser klimpruk. Mari ngono boyok ya gak karo-karuan. Loh, iso sampean ya protol jenggolmu. Tapi lek meneh nduk swarga tambah nikmat, tambah jos, tambah ngono. Lho wong ning donya wong lanang jarene ganteng gagah nang donya. Sak pira suwene sing gantenge wong lanang, gagahe wong lanang, sak pira suwene. Ya gagah ganteng isih enom, kuat isih enom. Bareng wis tuwa, loyo. Sik enom nanti melayu banter. Bareng wis tuwa, kok melayu. Mlaku trantanan sikile nyeret. Nggih napa mboten? Lho lek sik enom ya dijak lungguh ngene iki mbok nganti 2 jam mari lungguh cerekal jerantal. Bareng wis tuwa, lungguh setengah jam iki lho sing gringgingen. Katet tangi terantanan kancane mlakune tingkluk mbek mereng ngono. Nggih napa mboten? Lah iya. Sik enome kaya anggere ana arek wedok ayu ditebek, bareng wis tuwa arek plorak-plorok tok. Ana arek wedok ayu liwat ya karek plorak-plorok. Arek cek monyor-monyor. Arek endi kok dijejeri temen ya mengkeret wisan. Lah aku ngene iki iso bengok-bengok meneh lek wis tuwa temenan, ngrasakno bengok-bengok, tak gawe wahenge untukku mrotoli dhewe-dhewe. Lah ayune wong wedok nang donya ya sak pira suwene sih? Ayune wong wedok nang donya lho sak pira suwene? Ayu amarga isih enom. Onderdile sik kuat, baut-baute sik kenceng. Pipine ginyur-ginyur mindur-mindur. Dodohe mentek-mentek. Semane neratapno jantung. Kayak wong lanang diesem iki jantunge ceduk. Lirikane medhotno kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del kolore pedhot. Wis enom. Sing kebanteran apane? Ayo coba, rungokno. Coba lek wis tuwa, ngedep kaca lho, nglerik ambek mengenge. Nyawang ayang-ayangi dhewe iso mlayu. Wedi. Untune ompong, pipine kempong. Dodoi kari tengere tok ngono. Kiwir. Angger tinggoni BH mbrosot. Mulane sampean lek sik enom ayune aja atik endel. Tontokan nek wis tuwa kaya mburimu iki lho, noleh tak noleh. Lah iku. Ya wis ngono iku meneh dadimu ya wis ngono iku. Grayang ngono lak wis kewer-kewer.
Ngono ae dikai ayu titik, tijen. Lek mamer-mamerno ayune, apa maneh atik gelange akeh ngono. Mung dijak selawatan ngono. Ya Nabi salam. Oh, disengetno gelange. Biasae tukang pamer. Mangkane lek cuma nduk donya tok rugi sepurane nek nduk dadi wong terhormat nang donya. Sak pira suwene terhormat dadi kepala desa. Paling suwe 3 periode. Iya lek sik dadi kepala desa, sik nggih Pak, nggih Pak. Kowe ndongkol. Rumangsamu enak ngono ta. Wong modal gawe pilihan sampai saiki gorong balik. Mangkane gak iso lemu. Lho sak dukur-dukure pangkat ning donya ya cuma dilu. Ya dihormati mergo sik duwe pangkat. Pangkate wis entek, ya gak ono wis yang menghormati. Ngono lho. Sapa ngomong kiai ya padha ae. Ya enggak ya seje. Nek kiai ku gak nonteke. Lho. Ayo saiki sampean tak bedheki. Pak Lurah Sunggingan. Nun sewu Pak Lurah. Niki yuswane sampai sepuh, panjang umur Pak Lurah, muga-muga ya Allah sampai 100 punjul umur. Lah iya 100 punjul. 100 punjul Pak Lurah, umure jenengan 100 tahun punjul. Ya Allah, terus wis gak iso mlaku. Ya gak iso mlaku ya 100 punjul. Akhirnya nanti gawe kursi roda. Terus ana kiai sepuh, wis gak iso melampah. Nanti yo gawe kursi roda. Saiki padha-padha dikongkon dorong. Sampean milih dorong Pak Lurah ta milih dorong kiai? Ya milih dorong kiai barokai masih ya tuwa. Dorong Pak Lurah yo gelem nek diopahi. Gak terima ya wis. Lho, iya ta gak? Nah, iku lho gara-gara ngomong kiai ya padha ae jarene. Gak seje kiai tambah tua tambah keramat. Mangkane Bu, kula sampean diulangi donga. Wong-wong lek ngarani donga sapu jagat iku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kepadaku di dunia ini kebaikan. Ya Allah, berikanlah kepadaku di akhirat nanti kebaikan. Ya Allah, selamatkanlah aku dari siksa neraka. Ayo kita belajar dari doa ini. Pertama, kalau berdoa memohon kepada Allah itu minta kebaikan. Jangan minta apa yang kita inginkan. Lek ndonga nang Gusti Allah ki aja njaluk apa sing sampean kepingini. Tapi njaluk kesaenan. Lek sampean ndonga nang Allah njaluk sing sampean kepingini, mungkin dikei ambek Gusti Allah. Tapi dadine gak apik, belum tentu jadi kebaikan. Tapi lek sampean ndongae minta kebaikan, dikei apa ae dadine apik. Dikei sak pira ae dadine apik. Dikei model ya apa ae jadi kebaikan. Paham nggih? Ngono. Makane iki donga iki lek ngulangi nak ngono. Ya Allah, kula nyuwun ten donya niki kesaenan. Diparingi sak pira ae dadine kesaenan. Diparingi apa ae dadi kesaenan. Aja njaluk sing dikepingini. Mungkin dikei, tapi nek gak dadi kesaenan, malah dadine elek. Contoh iki contoh. Sampeyan ki ndonga nang Allah
Njaluk diparingi rezeki lancar, njaluk diparingi apa leh ngarani dadi wong sugih gampangane lak ngono sih. Wis suwe sampean ndonga ngono ku wis suwe. Tapi melaratmu kok awet. Sampai saiki kok melarat. Ngene lho Bu. Soale menurut Gusti Allah, sampean ku sing apik ya melarat ngono iku. Sampean ki umpama digawe sugih malah bahaya. Wong sampean durung sugih wis kaya ngono kemenyeke. Ndah niya sugih tambah gak karu-karuan. Lah Allah Maha tahu yang terbaik buat sampean, ya wis digawe ngono-ngono iku. Wis aja didadekno wong sugih. Biasa-biasa ae. Butuhane ae dicukupi. Butuhane ae dicukupi. Soale engko ki lek sugih malah nakal. Asale durung duwe mobil, sregep ngaji, sregep sholat jamaah nang masjid, bareng duwe mobil malah gak tau jamaah, gak tau ngaji, nang mall keluyuran malah gak sholat. Enten mboten ngoten niku? Lho ya. Iku lek ndonga njaluk sugih, njaluk duwe mobil, dituruti tapi dadine elek. Allah ku sayang neng sampean. Sampean niku ditata uripe sing paling apik. Mulane sampean niku lek ndonga nang nggone Gusti Allah nyuwun apa ngono. Kok gak keturutan, bukan berarti gak diparingi ambek Gusti Allah. Diparingi sampean, tapi dalam bentuk lain yang lebih baik kanggo sampean. Soalnya kok nek sampean diparingi sing sesuai karo jalukane sampean niku malah bahaya. Padha karo ngene. Sampean ki duweke akeh. Terus sampean duwe anak lanang sik kelas 3 SD. Lah kok anak iku njaluk ditukokno sepeda motor sing banter iku. Sampean turutin apa mboten? Lho ora jawab. Diturutin apa mboten? Mboten. Bukan berarti gak sayang anak. Justru iku mergo sayang anak. Soalnya sampean ngerti, wong arek kelas 3 SD kok dikei sepeda motor. Bahaya, tukokno temen, tak umpake ning jalan raya. Gak sampai seminggu mati anakmu. Ngono lho. Lah, sampean kei tapi duduk sepeda motor. Sampean tukokno tapi duduk sepeda motor. Tukokno sepeda pancal. Soalnya yang paling apik gaya anak sing kelas 3 SD iku duduk sepeda motor tapi sepeda pancal. Paham? Nah, wong kaya sampean-sampean iki kan kelasé sepeda pancal. Engko lek kok ngenyek iki lek sing ngenyek ya sapa kok gampang men tersinggung. Mergo kuwi sing paling apik ngono lho sayang. Kuwi engko lek sampean didadekno wong sugih ke bahaya. Ngono lho. Aja suudzon nang Allah, jare Gusti Allah iku Maha mengijabah doa, mengabulkan doa. Lho doaku kok gak dikabul-kabulkan? Dikabulkan, tapi dikasih bentuk lain yang lebih baik bagi sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham toh? Ngene Bu. Ana wong iku nang donya iku tampilane koyo digawe enak, koyo mulia terhormat. Padahal dia akan dicelakakan oleh Allah, akan disengsarakan oleh Allah. Ana ngono iku. Wong nang donya iku digawe sugih, kaya-kaya uripe mulia, terhormat, enak. Padahal itu cara Allah, dia akan disiksa di neraka, akan dijerumuskan ke neraka. Ana nang donya iki tampilane kaya wong mulia, wong terhormat. Padahal kate digawe lara. Tampilane koyok-koyok, tumpakane mobil, larang, apik. Supire, gak main-main, supire profesional canggih. Nanti-nanti pengawalannya ketat. Koyok-koyok wong terhormat. Padahal kok kate dilebokno penjara. Nah koruptor-koruptor ya. Ngono lho. Iku gambarane wong nduk donya iku dikek tampilane koyok sugih, enak. Padahal kate dilebokno neraka. Ana wong nang donya iku. Ya Allah, ditumpakno becak.
Gek wis tayang kabeh becake kriet kriet klotak udan tawur si bontel plastik ngene wong. Padahal iku kate digono hotel, dijak nang restoran. Ana wong nang donya iku tampilane digawe uripe melarat, padahal iku kate dilebokno swarga. Paham? Mulane lek ndonga nang Allah aja lali njaluk kesaenan. Minta kebaikan. Orang sukses itu bukan orang yang berhasil mendapatkan apa yang diinginkan. Tapi orang sukses adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan. Engkok gawian status. Orang sukses itu bukan orang yang berhasil mendapatkan apa yang diinginkan. Karena apa yang berhasil didapatkan belum tentu bisa jadi kebaikan. Tapi orang sukses adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan. Paham, Bu? Mergo ngene, kadang-kadang ana perkara iku sampean sewenengi, padahal iku dampake elek kanggo sampean. Ana perkara iku sampean gething, padahal iku dampake apik kanggo sampean. Fa'asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kalian tidak menyukai sesuatu, padahal itu lebih baik bagi sampean. Wa 'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kamu mencintai sesuatu, menyukai sesuatu, padahal itu jadinya buruk bagi sampean. Jadi sampean nek ngalami perkara sing gak sesuai karo kepinginane sampean, aja suudzon nang gone Gusti Allah. Kadang-kadang perkara sing sampean gethingi, perkara sing sampean mangkel iku dadine apik. Perkara yang tidak sampean inginkan iku dadine malah apik. Bu. Perkara sing sampean senengi kadang-kadang dadine elek. Biyen nalika sampean sik enom. Sampean niku seneng ambek arek lanang. Anjene areke yang ganteng, gagah, gede dukur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Zaman kaya-kaya gak iso urip lek gak oleh arek iku. Ngono. Tibake gak dadi bojo sampean. Sampean tiba oleh bojo cilik ndik metekel, rada kunting sisan. Iku bukan berarti Allah gak sayang sampean. Ternyata di balik hikmah itu, Masya Allah, sampeyan ini diselametno ambek Gusti Allah. Ngono lho. Arek lanang sing biyen sampean saweneng iku, rabi ping 5 pegatan terus. Soale areke kejem KDRT moro wantangan. Nah, sampean dikei bojo sing cilik ndik metekel kunting iku mau, areke setia, api, pengertian, loman lho, sogeh, ngono lho. Tapi ngono rupane, ya gak apa-apa anggapan pesugihan. Zamanku dipilih no ambek Gusti Allah, Bu. Ya tak ceritani yo. Kula nate ngalami ngono ku, sesuatu yang tidak saya inginkan, tapi ternyata itu dampaknya kebaikan. Kula niku tau pas sing kapan ngono rodok lawas wisan. Kula niku diundang ceramah to. Telat kula. Panitiane wis telepon terus. Jamaahnya udah ngumpul. Tinggal nunggu penceramah tok. Telat aku. Gara-gara nih sopirku mencret. Lah sopir sijine iku wis ana tugas liya. Sopire mek iku tok. Mencret. Wis panitia telepon. Lah sopir mencret ya apa? Mosok katene nyupiri aku ambek cret. Ya sapa kuat ambune. Nah aku yo ngenteni to. Wis pokoke wis gak enak kabeh lah. Wah aku ki orangnya kan gak seneng, gak suka nek telat-telat ngono iku. Ngapunten. Begitu dekne selesai kandhani. Ngene iki gara-gara awakmu ini. Tak wamuk ae. Aku wis malah salah-salahno ambek wong. Sapa sing ngongkon mencret? Ayo cepet. Tak seneni Bu, padahal gak oleh lho. Sopir diseneni ku gak oleh, resiko nyawa. Tapi aku waktu kula gak mikir ngono. Perkara aku gak enak ambek panitia.
Mulane suweneni terus. Mangan ya ojo sembarangan, barang-barang diemploki ya. Ngene iki mencret ngene iki. Aku malah seneni wong telat gara-gara awakmu mencret. Mulane mangan ya ojo wis pokoke gak karo-karuan lah. Ternyata Bu, begitu tutuk lokasi, pengajiannya ditunda. Gara-gara apa? Ya Allah, kira-kira 1 jam yang lalu ada kecelakaan beruntun. Mobil pitu pendeng kabeh ndok kono. Liki umpama kok aku gak telat, ya mungkin mobilku termasuk salah satu yang pendeng ndok kono. Begitu ada kejadian itu terus aku mikir, ya Allah, diselametno Gusti Allah. Liki umpama aku gak telat ya, mungkin aku katut pendeng ndok kono. Asale sopirku tak seweneni. Mari ngono tak omongi, untung awakmu mencret. Lha umpama awakmu gak mencret iso-iso awak dhewe katut gepeng ndok kono lho. Terus tak rangkul, meneh-meneh mencret maneh ya aku. Ngono lho Bu, dadi sampean niku kadang-kadang perkara sing gak sampean senengi iku nyelametno sampean. Wis muga-muga paham ngene iki. Terus pelajaran kedua, lek ndonga iku sing simpel, ringkes, teges, mentes. Gak usah terlalu bertele-tele. Kaya iki mau lek ndonga ya apa? Ya Allah, kula nyuwun ten donya niki kesaenan. Apa iku? Wis kabeh urusan donya kula njaluk sing sae-sae. Katut kabeh wisan. Ya Allah, kula nyuwun ten akhirat benjang kesaenan. Apa iku? Apa ae urusan akhirat pokoke kula njaluk sing sae-sae. Katut kabeh. Ya Allah, selamatkan kula saking siksa neraka. Mesti swarga lho. Enak to? Ora usah kabeh disebut ngono. Ana wong donga apa maneh ngimami jamaah ya. Lek ndonga atik sawit tahu. Wis to akeh gak mandine. Lha apa kok gak mandi? Sing ngamin gak kira ikhlas. Pegelen ngatong. Ya kaitane sik pertama kayak amin. Kono sik Allahumma. Wis mulai kesel wis. Amin iki sik Allahumma durung robana iki. Iki sik Allahumma sakmene suwene gorong robana. Wis keselen kan tangane wis mulai diselehno tumpangno nang pupu ngene. Mbek ndowe-ndowe. Amin. Sik Rabbana. Wis mulai mangkel iki sing amin. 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 Donga nang kedawan akeh gak mandine. Lha apa? Sing amin iki lho gak ikhlas kecuali lek ndonga dhewe ya karepmu. Sing amin gak kira ikhlas. Apa maneh kate kenduren, donga apa berkate gepeng cilik. Sing dongani sawi ngene. Wis kudu jongkrokno ae. Wong berkat gede kesuwen gak seneng apa maneh berkat cilik. Hoi. Tapi ya ojo keringkesen sampai gak kena difaham. Ndonga nang rawing kes pokoke ngatong. Ya Allah, Engkau tahu yang ku mau. Amin. Ya bener, Gusti Allah tahu yang kau mau, tapi ya omongno. Kaya sponsor Sprite. Hoi. Tapi ojo terlalu rinci, Gusti Allah didikte. Ono arek lanang ndonga pengen bojo, ya Allah, nyuwun bojo ya Allah. Sing wedok nggih. Sing ayu, sing putih, langsing ojo mbrot. Ya Allah, anake wong sugih, donyane akeh, umure kari dilu. Ya Allah, sing langsing nggih. Ukuran BH-ne nomor 50. Donga ngono. Lah terus nek saya kepengin suwe ngene, apik-apikan naten. Omahmu ndi, engko aku tak nginep kono, tak critani sampai subuh piye. Kok rungono. Tapi aja ndonga kok nuntut nang Gusti Allah. Nuntutnya ya apa? Ya Allah. Aku jadi manusia kan Engkau yang menciptakan ya Allah. Engkau sudah berjanji akan mencukupi semua kebutuhanku. Tapi sampai hari ini kok belum cukup. Mana janjimu sebagai Tuhan itu? Ya, tapuk lambemu ambek malaikat.
Lah donga sing paling apik iku donga teko Al-Qur'an. Mari ngono donga sing ulangane Kanjeng Nabi. Mari ngono donga ijazahe kiai-kiai nika. Mari ngono ya wis sak dongamu sing penting apik. Dan gak harus bahasa Arab. Rumangsamu donga kudu bahasa Arab, mboten. Nganggo basa napa-napa sae. Nek iso bahasa Arab monggo. Nek gak iso ya gak kudu bahasa Arab. Timbangane maksa donga bahasa Arab keliru. Ayo. Anake iki ujian. Cek cerdas, cek pinter, garap soal, cek lulus, bijine apik. Ibune ndonga bahasa Arab karepe, tapi keliru. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Niku tadongane mlebu WC. Ya anakmu malah gak sida garap ujian perkara mencrat. Basa Jawa ya gak apa-apa. Ngono lho Bu. Nek saged bahasa Arab sae. Nah, kecuali sing donga-donga wau teko Quran, teko hadis wis pakem iku. Lah liyane iku sampeyan yo gak kudu bahasa Arab to, ora gak iso. Basa Jawa lah ayo kenek. Pokoknya alhamdulillahirabbil alamin terus maca selawat terus sampean donga. Engko ditutup alhamdulillahirabbil alamin karo selawat meneh. Beres. Ngono. Gak kudu bahasa Arab timbangane bahasa Arab keliru. Sampeyan modele kadang-kadang keliru kok. Mbok anggap sing Arab-Arab mesti Islam ngono. Sampai enek lagu sing asline duduk lagu solawat ya dianggap solawat ya ambek arek-arek. Mergo bahasa Arab padahal iku lagu percintaan. Rumangsane solawat ngono ambek kiyer-kiyer. Padahal iku lagu percintaan. Woi. Ngerti tak gak diomongi ngene. Ponakane sapa iku mau. Ya Allah ya Karim. Nubu. Nah terus meneh. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Berarti kula sampean ki duwe target loro. Ya donya ya akhirat. Donyane apik, akhirate yo apik. Kira-kira wong sunggingan kene iki menting non donya napa akhirat? Jajal, coba akhirat napa donya? Rungokno to sayang. Akhirat iku simbole pahala. Donya iku simbole harta. Ayo wong sunggingan kene luweh melih pahala napa harta? Akhirat niku simbole ganjaran. Donya niku simbole bayaran. Saman luwih seneng ganjaran ta bayaran? Misale iki ana undangan loro bareng. Gak oleh diwakilno, kudu ditekani. Tapi siji ae gak oleh ditekani karo. Siji undangan dalam rangka mendapatkan ganjaran. Undangane teko Gusti Allah langsung. Sing gelem mara oleh ganjaran 17 derajat. Hayya 'alas shalah. Iku undangan untuk mendapatkan ganjaran. Sing mara oleh 17 derajat. Sijine undangan teko Pak Lurah untuk mendapatkan bayaran. Sing moro oleh duit 1 jutanan. Ayo sampean kira-kira milih 17 derajat ta milih 1 juta? Lah kok 1 juta wong 50.000 mbok parani yo 1 juta. Loh itu kita bal tu'sirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso iki luwih milih donya timbang akhirat. Dolali wal akhiratu khairu wa abqa. Ana acara loro bareng, waktunya berdekatan, sama-sama gratis dan tidak ada paksaan. Siji acarane pengajian, siji acarane dangdutan. Saman milih nekani dangdutan napa pengajian? Percaya nek wong sunggingan mesti milih pengajiane sing ditinggal. Bu, seneng ndi to sampean duwe anak sing ganjarane akeh karo bayarane akeh?
Bu. Bu. Seneng gak ada anak sing ganjarane akeh napa sing bayarane akeh? Ya Allah. Nun sewu. Saman misalnya apa bangun omah. Ngono ku sing sampean rencanakno apa dibangun omah swarga napa omah donya? Ya mestine karo. Ya omah donya ya omah swarga. Tapi harus ada skala prioritas. Donya niki tujuan antara, swarga niku tujuan utama. Ayo takon meneh dijawab. Omah donya karo omah swarga sae pundi? Sae pundi? Swarga. Bagus pundi? Mbah ra dijawab. Omah donya kalih omah swarga lebih bagus mana? Lebih indah mana? Lebih megah mana? Lebih mewah mana? Tapi anggaranmu banyak mana? Padahal kula pun sering matur, omah donya ki apik kaya apa, itu rumah akan kita tinggalkan selamanya. Sedang yang akan kita tinggali selama-lamanya adalah rumah yang di surga. Tapi aneh wong sunggingan. Omah sing kate ditinggal selawase nek bangun tek atusan juta. Omah sing kate dinggoni selawase gak mikir. Ana kotak amal ngono ku gawe bangun omah sing kate dinggoni selawase nduk swarga. Biasane sampe nyemplungi pira? 2000 gawe bangun omah. Ya oleh paku siji nyublesi bokongmu. Aneh toh? Padahal omah donya ki masih apik kaya apa akan ditinggalkan selamanya. Wes gak iso nolong, gak iso bantu, wes ditinggalkan selamanya ya wes. Ngono puluhan juta, ratusan juta. Lah rumah yang akan ditinggali selama-lamanya akan menjadi miliknya selamanya. Gak dipikir. Sama niku rencanane ten swarga niku sida napa mboten? Sida. Sampun gak ada kaplingan ten mriku? Sida tagak. Ya Allah ya Karim. Lah nek sida ya kudu duwe kaplingan nang kono. Aneh kok kita iku. Bu, mestine sing luwih dipentingno iku yang menjadi miliknya selama-lamanya. Itu yang diprioritaskan. Iku sing dipentingno. Lah yang akan ditinggalkan selamanya ya wis biasa-biasa ae. Iku nek wong sehat. Iku lek wong waras. Oke, kita perjuangkan mati-matian apa yang akan menjadi milik kita selamanya. Akan menjadi milik kita selamanya. Kita perjuangkan mati-matian. Lah kalau hanya menjadi milik sementara, ngapain diperjuangkan ngoyo-ngoyo mati-matian? Iku nek wong sehat, iku lek wong waras. Wong kate ditinggal ae lho. Ya biasa-biasa ae. Yang akan menjadi milik kita selama-lamanya, itu yang harus kita perjuangkan mati-matian. Mestine ngono. Loh, apa enggak boleh cinta dunia? Boleh, silahkan. Tapi buktikan kecintaanmu kepada dunia itu. Cara pembuktiannya gimana? Jangan sampai pisah dengan kamu. Bawa terus dunia yang kau cintai itu. Sampai alam barzah, bawa. Sampai akhirat, bawa terus dunia yang kau cintai itu. Bawa serta sampai surga. Itu tandanya kamu mencintai dunia. Caranya gimana? Ya lepas saiki. Ge proyek-proyek agama kae. Mulane donya aja didekepi ae. Hui. Woi, gawe kalung ya oleh Bu, tapi gak usah gede-gede. Sing kate sampean pameri ku lho ya sapa wong kabeh ya wis duwe. Irisen niku irisen. Kok gulune? Ya kalunge iku lho irisen. Iki lho gedung TPK-ne anakmu. Anakmu lek ngaji nduk TPK kau gedunge gorong dadi. Gawe bantu iku kalungmu. Woi. Kalung iki padha rantene kapal, mlakune sampe mbungkuk-mbungkuk ngono. Bu. Sampeyan gawe cincin yo sak karep monggo, gawe perhiasan kok. Tapi aja akeh-akeh, driji 10 dinggone kabeh. Ya siji-siji ae, liyane cumplungen niku lebokno masjid iki lho.
madrasah iku lho, arek-arek yatim iku lho. Paham? Ya Allah, gawe gelang ya oleh wong wedok. Perhiasan no. Tapi siji ae, aja akeh-akeh. Tangan ki wetengen digoni gelang kabeh mulai ugel-ugel sampai kelek kaya jaran kepang. Ngono ku sing garakno sampean dikete ngerampok, diancam maling ya perkara ngono iku. Tampilanmu lho berlebihan. Siji ae gelang. Syukur-syukur sampean betah isin, cukup gawe gelang karet. Enak toh? Praktis engko sawaya-waya rambutmu mau sak masih berantakan nih kok kari melorot gawe tali set lho. Sawaya-waya bojomu ngamuk-ngamuk iki kok jeyedeten raine. Itu yang akan menjadi milik kita selamanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ya opo sih? Bu, rungokno. Prioritas kita itu harus yang menjadi milik kita selamanya iku. Ngono. Ojo kualik-walik. Enggak nentek. Wong donya sing disebar iku tambah akeh. Padha karo bibit gabah iku. Sebar nduk sawah. Gak entek malah dadi wakeh. Sak gegem lho sampean sebar nduk sawah iso dadi sak ton 2 ton nggih napa nggih? Lho. Duitmu iki lek mbok sebar gawe masjid, gawe pesantren, gawe arek yatim, tambah akeh. Nu gabah kok disimpen ae. Lek gak bosok ya badhok tikus. Duit ditumpuk, ditabung, ditumpuk, disimpen, lek gak bosok ya badhok tikus. Dadi penyakit. Mbuh, diomongi ngene iki modele abot ono modele. Ibarat air itu kalau dialirkan sehat, jernih, menyegarkan. Duitmu mbok alirkan rono, sehat, jernih, menyegarkan. Air kok tidak dialirkan, pasti dia akan mengecembong. Menandok lho, menandok. Basin banger mengandung kuman dari sumber penyakit. Duit disimpen dadi penyakit. Muga-muga paham wis kate mari jam 10. Yo. Ayo melu aku. Kok iso ngono. Pokoke bahagian donya akhirat. Didongakne keluarga menika ugi keluargane kula panjenengan sedaya. Masuk jumlahe keluarga ingkang fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ayo mumpung sik dikai kesempatan urip karo Gusti Allah, nggo ngaji sik, nggo zikir, nggo ibadah. Ngono lho Bu, karo ngenteni giliran. Ya toh? Karo ngenteni giliran. Soale kabeh yo rene sing njaluk sarung mangga nggih rene. Heeh. Nggih, mboten niku mau sing ngomong gak sing niku lho sing niku. Sing bapake niku nggih. Ayo. Nggih. Monggo mriki, Bapak. Ayo. Nggih, paringi mik. Minggah mboten napa-napa, Bapak, minggah. Dalem? Oh, temriku mawon, nggih. Paringi mik, Mas. Mas operator nyuwun tulung mike, Mas. Ayo cek riyen, Pak, mike. Sampun muni dereng? Cek. Nah, yuk salam riyen Pak, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten Bapak? Pak Kasmari. Kang Kasmari. Daleme pundi? Ngoro, Pak. Ngoro? Nggih. Ngoro Jombang, Pak. Oh, Ngoro Jombang. Pas ngoronipun desane? Katerban, Pak. Katerban. Oh, nate kula ngaji ten Katerban. Nggih. Ndugi mboten sampean pas kula ten Katerban? Nggih, mboten. Lepas ten pundi niku sampean? Hah? Iya, Pak. Hah? Pasang salon, Pak. Oh, masang salon. Nggih. Oh, sampean operator salon. Mboten, Pak. Niku biasanya mriko, Pak. Mboten mriki, Pak. Oh. Preman, Pak, preman. Preman mriki. Nggih. Asline Katerban mriko. Ngoro. Lha sing aku ngaji ning Katerban ora teko. Aku ngaji no kene kok teko. Pak Kasmari napa Sumari wau? Kasmari, Pak. Pak Kasmari.
Pun pinten dinten ten mriki? Dereng Pak, caket sepindah niki Gus. Hah? Kali sepindah. Lho mboten maksude terose kerja ten mriki jenengan. Mboten, pasang salon ten Ngoro, Pak. Pasang salone ten. Ten Ngoro. Lah sing ten mriki? Niki jamaah, Pak. Oh jamaah pengajian. Nggih. Rombongan berarti. Nite sepeda kiambak-kiambak, Pak. Nite sepeda piyambak-piyambak. Nggih. Mboten tebe to? Tebel lumayan, Pak. Tebe lumayan. Heeh. Sik talah. Iku keluarga sampean ta Pak Kasmari? Nggih. Sing pundi? Sing pundi? Mangkane kok ngomong coar cair. Napane sampean niku? Yugane Oh ibune. bener nek yogane. Wis kong kali kong berarti. Pinten yogane jenengan, Pak? 3. 3. Saya niku nomor pinten niku? Niku mbajeng. Bajenge. Daleme mriki. Kok nggih pola Katerban, Purworejo. Oh ya Katerban. Lho wong Katerban kok iso manggon nang jerone pager? Brosot. Nggih, brosot tasih pari niku lho. Oh, berarti iki banyak penyusup iki seno kene iki. Jenengan kok manggone ten ngarep Brosot nggih. brosot nggih. Pengen nopo diwangi brosot-brosot. Sarung, Gus. Pengen entuk sarung. Ya wis gak apa-apa. Solawatan apa nembang apa nyanyi. Mboten saged e, Pak. Mboten saged ya ora tak kei kok. Apa adzan wis. Yogane mawon nggih. Moh. Sing tak timbali jenengan kok yogane. Halo. Pak. Apa ngaji? Pancasila mawon. Ya wis Pancasila ayo. Wis ngene ae. Garuda Pancasila, nyanyi Garuda Pancasila. Ayo. Ayo. Garuda Pancasila. Liyane meneng. Aku lah Liyane meneng. pendukungmu. Patriot proklamasi. Patriot berputar untukmu. Terus. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur santosa. Pribasaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Sik cair, tapi sekali lagi sik pisan kas baleni liyane tulung meneng mboten usah melu-melu. Ayo monggo Bapak Kasmari dibaleni meleh Garuda, yuk. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, patriot teruntar. Patriot proklamasi sedia berkorban untukmu. Baleni patriot. Patriot proklamasi. Setia bertutar untukmu. Terus liyane meneng. Pancasila dasar negara. Terus rakyat adil baru santosa. Baleni Pancasila dasar negara. Pancasila. Pancasila dasar negara. Terus Pancasila dasar negara. Terus rakyat adil makmur santosa. Pribadi bangsaku. Pribadi bangsaku. Ya pribadi bangsaku. Baleni. Pak pribadi. Kok Pak Pri? Rakyat adil makmur santosa. Yo. Bangsa. Rungokne kula. Rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Rakyat adil makmur santosa. Terus pribadi bangsa aku. Ayo maju. Ayo maju. Ayo maju. Wes pun Pak Kasmari lho, ngene iki menanamkan jiwa nasionalis, ben cinta Indonesia.
Ngono, ora kok wong tuwek kok nyanyi le. Maksudnya beneling. Kita ini orang Indonesia, punya dasar negara Pancasila. No, kayak sarung, nyuwun sarung mboten? Aduh, sarungnya coba apa? Mangga. Heeh, kene endi? Gendang paringi. Ayo. Kata-kata se. Ayo, sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Ayo. Meneng to ben saunine. Yuk. Ayo Bakas mari, sarung mangga, ayo. Sarung mangga abadi. Abadi selamanya aja. Ayo toh, sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya dipakai Luar biasa. Bakas mari, Bakas mari. Itu kan ngapalo Pancasila rapal. 50.000 ae. Nggo bensin. 50.000. Tak tambahi 100, wes. Wes kok ora apal kok. Pun Mbah matur suwun. Nggih, kene mike. Assalamualaikum Salam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Bakas mari, matur suwun. Nggih, matur suwun nggih. Salam ten keluargane. Nggih. Apa bocah-bocah iki kok nek wis tampil ya ora tenanan. Pripun? Sapa? Oh, niki rekuase sing duwe gawe. Ahmad Alfian Rizki. Mana anaknya? Ayo sini, Nak. Ayo sini. Kene. Ayo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Mas operator, volume nih, Mas. Aja medit-medit to Mas sampai volume. Mboten nek jebol wis ana ukurane. Kados wau lho pertama. Lah ngene. Ayo, pon nak mriki riyen, Nak. Pun to, Nak. Kayak mlakumu ngono ya sandalmu rambut coplok. Kene Nak. Iki ya banyune sapa kene iki. Pon. Pon iki. Gendang salam kono sik. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Jaganteng? Fian. Lengkap nami lengkap. Ahmad Alfian Rizki. Ahmad Alfian Rizki. Sama nojo Fian tok engko dianggap chat engko. Ahmad Alfian Rizki panggilannya Fian. Daleme pundi? Sunggingan. Oh Sunggingan mriki. RT pinten? RT berapa? Loh, anak kecil kok ditanya RT berapa? Yo biar mulai belajar bahwa kita hidup itu bermasyarakat. Ngono maksudku. Gak ngerti nggih RT pinten? Mboten, gak apa-apa. Saman sekolah ten pundi? Sengon. Iki penghuni Sengon iki bocah iki. Mau ditangleti sekolah ten pundi malah nowet Sengon. Abahi takon saman sekolah ten pundi, Nak? ARJ. ARJ ki apa? SDI Darul Jadid. Oh ngono, nggih. Niku Sengon niku desa. Nggih. Walah tak pikir wet Sengon. Lah nggon memedi ya wet Sengon. Kelas pinten, Nak? Kelas pinten, Nak? 5. Kelas 5. Masya Allah. Sampean mriki kalih sinten? Mama. Oh sama mama. Papa ikut? Iya kayaknya. Iya kayaknya. Manggilnya papa apa ayah? Ayah. Ayah. Kerjanya apa nak ayah nak? Ganti sapi. Oh belantik sapi. Kalau mama? Di toko. Mama di toko. Kamu punya kakak? Punya. Berapa kakaknya? 1. Cowok apa cewek? Cowok. Adik punya? Punya. Berapa adiknya? 1. Cowok apa cewek? Cowok. Oh anaknya 3 cowok semua? Iya. Belum ada yang cewek? Belum. Pengen punya adik cewek enggak? Enggak. Kok iso enggak ini? Kamu cita-citanya apa nanti? Pengusaha. Pengusaha sapi? Enggak. Pengusaha apa?
Apa? Kamu nggak pengen jadi kepala desa, nggak pengen? Polisi, tentara, dokter, nggak pengen? Enggak. Pengennya pengusaha. Nggih. Nanti kalau kamu jadi pengusaha sudah sukses, duitnya banyak, terus ge apa duitnya? Pengusaha kok suwe mikire? Pengusaha mikire kudu tek tek tek. Dibagi-bagi. Nah, ngono. Ngono wis saiki ape tampil apa? Jal. Selawat. Selawat. Selawat apa? Wali Songo. Wali Songo. Gak liyane Wali Songo. Ayo. Ayo. Kuwi nek kuwi engko nyanyi kuwi nak selawat sing Allahumma sholli sing ngene ngono. Jajal. Ayo. Ayo kono bingung. Pujian no. Ayo pujian mawon seneng aku tambahan. Ayo pujian mawon. Ayo. Allahumma sholli. Iki malah sing sholawati sing iki. Lah sing Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim kuwi mengingat dan mengenalkan nama-nama Wali Songo. Kuwi dudu sholawat, sing sholawat malah sing iki. Pancene bocah cilik wis kadung salah kaprah kok, Bu. Apa tampil apa nak? Sholawat bah, sholawat. Ayo ndang. Iwa bandeng ana iwa sepat. Le kuwi dudu sholawat kuwi nama-nama ikan. Aku yo ngono to. Pemane repe kuwi lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Sholawati malah sing iki mau bener. Ayo, ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dhibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdali wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya, pun sunat apa dereng? Dereng. Duh, wis kelas 4 kok dereng. 5. Yo kelas 5 kok dereng. Kenapa kok dereng? Kok dereng sunat? Ngenteni kapan? Bareng adik. Lho, adikmu sik 10 tahun kas sunate. Yo kakake dulu baru adik. Wis wani toh sunat, wani. Sik wedi. Pun, kemarin di sekolah ada itu, Heeh. tapi nggak boleh mama. Oh, mamamu itu gak bener. Oh, kemarin di sekolahan ada sunatan massal. Iya, Terus sama mamamu gak boleh. nggak boleh. Terus suruh ngenteni nek wis gedene sepadha ayahmu ngono lagi sunat. Piye mama karepe anake wis berani. Ya bilang toh, "Ma, aku pengen sunat." Apa kono nggone abah kono no Bojonegoro sok Agustus iki bulan ngarep. Bulan ngarep sunat. Nek nggone abah kok sunat oleh hadiah sean, oleh duit, oleh sarung, oleh kelambi, oleh kopiah, oleh tas, gratis rasa bayar. Ayo piye? Kandhani sunate nang gone pondok abang kok mamamu karek ngruwot tok, malah penak bathi ra kalong duit mamamu. Ngono. Ora cerdas blas wi mamamu. Nek anak wis wani ki nang dibudalno, Bu. Ampun kedisian balek. Ngoten. Ajane wis wani kan sampean? Wis, gak lara kok. Pisan tok kok. Lho ngono. Pengusaha kok cita-citane. Ya wis. Aku apa pindah kok soalnya. Lho, piye karepe? Mbok kono kene terus ngono. Ya di demo wong akeh aku. Ngaji sing tenanan, ngajine Quran wis tekan juz pinten? Cuma 2 mab'usun liyaumin adid. Cukup. Apian iki sampean, apian baca tartil. Timbangannya apa? Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim.
Lha iku ya pengenalan apal Wali Songo. Sae ben eling sejarah, eling ulama-ulama pejuang. Sholawatan ampian iki tartil. Kamu pengen hafal Quran enggak? Pengen. Nanti nek wis lulus SD pengen mondok mboten? Nggih, mondok. Tenan. Nggih. Mondok ya? Nggih. Ten pundi nek mondok? Jawa Timur, Jawa Tengah? Boten Semerap. Ayo nang Amerika kono. Pokoknya mondok ya nak ya. Nggih. Nah ya wis nyuwun sarung. Nggih. Sing ngongkon munggah niki wau sinten? Boten Semerap. Mboten sumerep. Ya kene sarungnya kene. Ya Allah ya Karim. Yes, ngapunten kula soalnya niku wis jam 10 seneni wong akeh aku engko. Nah, iki sarunge apik iki sarungnya. Oh, muka apik mangga kok. Ayo nggih kata-kata, ayo. Ayo. Ayo toh, semangat, ayo. Harusnya anak-anak yang udah siap naik itu ya kudu siap pisan. Cak bingung deh. Sarung mangga, yuk nak. Sarung mangga kualitas terbaik. Nah, Ya wes, nggih, pun. Ya Allah, kesuwen loadinge. Nah, pun ini. Pun kula nyuwun sepura sing kathah. Suwun nggih. Nggih, sami-sami. Soale badhe pindah kula ngapunten sing kathah wis muga-muga manfaat kabeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya satar ya rabbal alamin. Jazakallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sepindah mulih nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.